Ah, esok-esok ngumbah motor. Go kegiatan gen kemringet. Karo Dede gen virusnya mati. Lorone loro ora kaya wong kang nandang guyu. Mangan ratoyan rajenak dolan neng omah bingung. Suaraku apik ora lur? Golek rosok kadang ya oleh sithik, kadang ya oleh akeh. Sing penting kudu sabar. Nyebar godhong koro, sabar sawetara. Dek ingi ditawani uang, mas rosokan uang gelem apa ora? Nggih, purun mbah ning nonton-nonton. Nek kesih 6 nggih, purun nek pun rosokan nggih, mboten purun ngono batinku. Menen sampun lho. Heeh. Golek rosok kuwi kadang ketemu wong sing nyenengke, kadang ya ketemu wong sing nganyelke. Contone, mas, kowe gelem ada susu apa ora? Nggih, purun, Mbah. Lah tak kira ki dikeki ada susu ngene ki. Lah kok tibake malah didudui ada susu kaya ngene ki to? Kurang ngene ki to. Kurang. Kowe ngali yo ya aja nyangkono aku marai sino ya. Gara apa mengapa toh? Terus